Mukti palapas Sesanti jaya Sumanggam tunggal. Dance
Aja lali pawelingku uga maturkan mas janji-janjimu aku kang setya satu tak anteni nganti saelingmu. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Leren sawetara ya no. Iya mak. Ngestokke dawuhmu. Nduk piye? Kapisan ora lali ngunjukke lan puja puji syukur kang jero marang Gusti kang murbeng dumadi. Nggih. Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Sebabe apa yung? Sebabe karana aku lan kowe anakku limbuk isih diparingi nikmating pangeran, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmat lan rahmate sing gawe jagat. Awake bisa manunggal, tetunggalan ana ing Kemlaka Legi Kadipaten Nganjuk kene, Nduk. Ngono ya, Mak. Sik. Iki kok katon gayeng gumarenggeng. Iki jane dalam rangkaian apa to, Mak? Ngene ya, Nok. Adicara wayangan bengi iki dalam rangkaian Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Tanggale 28 sasine Oktober. Oh, ngono ya ya. Iki persembahan khusus saka pepundhene awake dhewe ya kuwi Bapak Edi Santosa untuk seluruh masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi. Oh iya, dasare ya kanggo menggugah semangat patriotike para pemuda lan pemudi kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi kene ya Yung. Bener, Nduk, heeh. Turto aku karo kowe iki ya ngrumangsani. Nggih. Bapak Edi Santosa iki yen karo awake dhewe wis ora kaya wong liya. Heeh. Wis ndak anggap wong tuaku dhewe. Ana tetembungan wong liya dadi dulur. Nggih. Pak Edi kuwi iya. Tur manehe panjenengane iki ya lenggah ana ing DPRD Kadipaten Nganjuk, mula wis sak terpe lamun gelar acara kaya bengi iki. Oh iya, idep-idep menyerap aspirasi dan memberikan hiburan kanggo para warga masyarakat, khususnya warga masyarakat Kemlaka Legi. Nggih. Mula wis sak trepe ya Yung yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama. Tenan kok, Nduk. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Terima kasih yang sangat banyak. Sungkem bekti kula kunjuk Pak Edi Santosa ingkang sampun pitados kalian kula sak rombongan paring nelipur gelar kelir gantung gong Pak wonten ing Kemlaka Legi mriki. Nggih Yung, heeh. Dasare, Nduk, piye? Dasare para warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi iki yen karo awake dhewe sak kanca wis manjing kaya sedulur. Awake dhewe sowan rene iki wis marambah makaping-kaping bola bali. Oh, langganan kok. Apa ya tumon setahun iki ning Kemlaka Legi minimal ping pindho lho, Nduk. Lah ya, kuwi wajib. Heeh. Sadurunge kae iki ya ditimbali lumantar Pak Lurah. Heeh, kae biyen bener. Heeh. Mula ana rangkaian Hari Sumpah Pemuda iki kowe bakal tak tuturi. Heeh. Aku sing selaku cah enom bingung. Mula aku nyadong dawuh ana ing Hari Sumpah Pemuda iki biyo ngarep paring pitutur apa marang anakmu limbuk ngene ya, Nduk.
ana adicara Hari Sumpah Pemuda iki aku bakal paring weling para penjajah saiki wis ora njajah secara fisik nanging ada 3 cara untuk melemahkan pemuda Indonesia sing pamriye njajah marang bangsane dhewe. 3 kuwi apa wae Yung? 1 ya kuwi kaburkan sejarahnya. Dadi para pemuda iki digawe ora weruh karo sejarahe, ora ngerti karo kehebatane para leluhure. Oh ngono. Nggih. Angka 2. Angka 2 ya kuwi hancurkan bukti-bukti sejarahnya agar tidak bisa diteliti dan dibuktikan kebenarannya. Oh ngono. Jan. Omonganku wis kaya sarjana seni ya, Nok. Heeh. Angka 3. Sing ora kalah wigatine ya kuwi putuskan hubungan mereka dengan leluhurnya sehingga leluhurnya dikatakan bodoh dan primitif. Lah iki sing bahaya, Nduk. Ngono. Nggih. Yen awake dhewe iki wis ora duweni kebanggaan karo leluhure awake dhewe, leluhure awake dhewe dilokke wong Jawa iki kuno, wong Jawa iki primitif, wong Jawa iki bodoh. Ya iki sing bahaya, Nduk. Oh ngono ya, Mak. Mula ana tetembungan jas merah ngono kae ya, Yung. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Betul, Nduk. Apa maneh penyakit gone bangsane dhewe iki ora ngemungke mung korupsi wae. Lah banjur apa wae? Ning 1 ya kuwi tidak disiplin, angka 2 tidak jujur, angka 3 pelanggaran norma, angka 4 intoleransi barang. Angka 5 hilangnya rasa saling menghargai dan memudarnya rasa nasionalisme berbangsa dan bernegara. Oh ngono ya, Mam. Mula diwiwiti saka Hari Sumpah Pemuda iki, ayo diwiwiti mbangkitke rasa tresna bangsa kuwi mau, Nduk. Lan pemuda zaman saiki kudu berprestasi lan berkarakter. Nggih. Ora kok pemuda kok nggo rimbas-imbis. Nggih. Isine nggur pansos, isine nggur gelut, isine nggur mendem kuwi panganan apa? Lah iya. Iya, Mak. Ana jaman sing saya tuwa iki, aku anakmu limbuk sing dadi seniwati. Mung njaluk pangestumu muga ora salah dalan nggonku melangkah dadi pemudining bangsa ya, Yung. Umurku ki sak ora-orane luwih tuwa timbang sampeyan, Nduk. Heeh. Isaku ki ya nggur ngemong karo kowe. Heeh. Prayoga sing tuwajuh rasamu aja nganti keras budi kurang titi ya, Nok. Nggih. Sampeyan iso ngamati saiki kanca-kancamu kae do piye, heeh to? Nakale piye, polahe piye? Aku ora elek-elek, ning yen iso wong nakal ki kudu nganggo bingkai. Oh ngono, Mak. Mergo cah enom iki isih labil dalam proses pencarian jati diri. Nggih. Ning ya kudu diati-ati ya, Nduk. Saya mumbul jenengmu saiki serawungmu kudu mulai ditata. Nggih, Yung matur nuwun. Kembali ke benang merah. Iki awake dhewe sowan komplit, plat AG Astra Brata Group. Ah iya. Saka kersane pepundhene awake dhewe Pak Edi Santosa. Heeh. Wayang gamelan Sonterop Borong Dalang. Ngaten nggih, Yung. Anakku saiki arep ndongake apa marang khususe warga Kemloko Legi. Ya muga-muga kanthi acara Hari Sumpah Pemuda iki warga masyarakat Kemloko Legi semakin kompak dan tidak mudah untuk terpecah belah. Allahumma amin. Genti saiki biyung arep ndongake apa kagem Bapak Edi Santosa kang dadi sak pepundhene awake dhewe sak gotrah. Bisaku mung ndongake, Nok. Muga-muga Pak Edi Santosa sak gotrah sekeluarga nggih pinaringan sehat bagas waras, pinaringan amanah anggone ngemban dados wakiling para kawula nggih, ugi pinaringan rejeki kang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing ndak anti-anti wis wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi
atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajen mari kangen mulat sira netra tajen kajenika. Po jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju greget lati SMA merahati mari kangen muga-muga tansah tegen atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jagat. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake tansah dadi impen yen pinuju geger lati esame merahati mari kangen muga-muga tansah tegen atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jajatika. Halo. Hey, jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju joget lati SMA mulat suka tansah tegen atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jagat.
pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar via YouTube Astabrata Media. Oh ngono man. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing TKP, ana ing lokasi bisa memantau lumantar HP ini dhewe-dhewe ngaten nggih yo. Wah penontonnya luar biasa. Wis tak titeni wit biyen. Mloko legi kok bar isaki wis ana wong lungguh ning arep panggung. Iya, selak kentekan nggon. Bakule ya kebak no. Bakule iki wis kong kali kong karo aku kok. Oh ngono, tenan. Wis tak wenehi rapal supaya bakule iki laris. Oh ngono, heeh. Apa ana rapale? Ana. Rapale wong bakul, wong dodol ben laris iki piye? Sluman-slumun slamet ya toh. Tolak sawat balindalan getih putih nyingkir, getih abang nyimpang, getih ireng meneng, debok bosok leyak-leyok. Sing dodol Janaka, sing tuku Srikandi, laris-laris kanthi kersane ngalah. Angger kulaanmu 1000, ngedolmu 500. Met. Ayo bangkrut kuwi kok. Ya muga-muga didongake iki hawane nganjuk iki wit angger panas iki, awan iki mesti panas. Muga-muga ndang diparingi udan. Amin. Iki uga awake dhewe ora ijen saka kersane Bapak Edi Santoso pepundhene awake dhewe. Iki uga nimbali ya kuwi kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi bintang tamu sing lagi naik daun. Sapa? Dik Niken Salindri saka Kota Tahu, Kota Kediri. Iya, lagi naik daun. Oh tenan. Jadwale kebak kae, Nduk. Aku ki goleki selae angel ram. Lah iya. Goleki longgare angel-angel. Lah arep mbok jak apa? Ya tanggapan arep mbok jak apa piye. Kono sinden aku dalang ya tanggapan. Diaturi ngadeg ngancani awake dhewe. Monggo Dik jumeneng. Yuk spote sing wis digarap karo kanca-kanca monggo bebas mardika mawon. Ayo. Ya spote apa? Cah nom Ibrahim jan. Ayo Dik niki katuran jumeneng wonten ing sasana budaya ngancani Kang Mas Dimas. Yuk. Aduh, ngene kecelik. Tok nenek nom. Pak nenek nom piye to? Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Salindri. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, lama tak jumpa ya. Lama tak Sudah jumpa. lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemloko Legi. Desa Kemloko Legi. Kemloko Legi. Iya, ini kita sudah di sini berapa kali? Cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho minggu kene. Astagfirullahaladzim. Aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. Alah ora tetep bagus, bagus. Kebak ing tata krama kok. Wes ya. Heeh. Dik Niken mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu takut apa gila? Nyuwun sewu lho Nduk, lah nek iki kan isih arep belajar, lah aku wis loro Apa nih? Sitok banci, sitok bengkel. Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. Kowe iki nek tak anggit Apa anak ngarep yo lho? anakku, Apa yen iya, tak Kak? anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis dalang lho iki. Mosok. Acara teng provinsi Jawa Timur, keliling Padang Bulan.
ngenderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibuku tuh dalang? Sebabe Sebabnya aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. lho. Dikirimi mic. Wireless Mimike piye? Wireless tanpa kabel. Warnane apa? Warnane apa ngono kuwi? Mbuh ra patek tamat aku, Dik. Aku ki sakmono uga, Ger. Heeh. Aku sakmono uga nyuwun sewu Meo kan kembar. Lho. Meo kembar. Oh, heeh. Terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa? Pengen dadi arsitek, Mas. Oh. Sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Heeh. Aku ya duwe cita-cita. Apa? Aku pengen goleki teko sak yahen iki urung pethuk. Apa kuwi? Bocah ndase gundul. Heeh. Mlebu metu lah tak inceng kok malah ngidoni. Aku urung paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. Mosok rong, Pak? Balenono sithik Kas. Kono ya duwe lambe ning ndas. Lho piye kuwi? Meletek ndase. Gung paham aku, gung Kok paham. tak WA. Heeh, gung paham aku. Wewe niken urung paham Aku kowe. urung paham, aku karo nikah nak wong polos to. Oh iya. Wah, piye-piye urung genah apa piye, Dik ya? Urung. Alah. Nek wis genah paling ade cekakaan ya Mas. Nek, heeh. Kudune iki Lucu ya. Lucu. Ih, ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling iki. Lambene meletek di sirah. Nguri ya. Heeh, lambene guyumu kok kaya kuntilanak to, Nduk. Kudune yen lagu iki engke aja dipleroki. Heeh. Ya nyuwun sewu anu hadrohe wonten, Mas. Kemplangan. Gamelan karo ki. Lulu iki eneng orjene. Oh, iya. Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika. Kok meneng bae kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan ki aku mesti lingguh lho. Ya maksude karo nggih sepote Ngono to, sliramu. Kang Mas. Jelasno to, jelasno. Jelasno to, Sing jelas Kakang to. Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa lho, Nduk. Kakang. Kowe kayak iki biasa bareng bar lungguh kono mlaku malih centit-centit kena apa ku? Lho kan ben cantik, ben Lah cantik, iya, kan umumnya wong feminim, wedok ki wanita ngono kuwi. feminim. Oh, Gimana sih kamu Heeh, kamu. Wanita ki yang feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa orang tuh jane? Sindi Wis saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong Niken. pati kenali mbek iki kok. Salaman sik, Aku kenalan ki sik. mbiyen raiku bagus. Heeh. Bagus. Biyen Bagus piye to? bagus. Heeh. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Oh. Weh, aku pengen selawatane gawe lambe, iso. Weh. Lho piye iki? Selawatan Piye ndek Mas nganggo. selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Aduh. Oh ngene lho Mas. Sik to Dene. Kowe iki ora Iki lho lagi ditakoni cedak kok. karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk. Nih. Biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampe kena sing muni ngisor. Oh ngono, aku iso aku. Nah, tek ngene iki lho. Ayo jajal. Udah, Opo diulangi, kowe diulangi. wani karo aku Kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh, Oh iya, siap, jajal piye jajal. Siap. Piye, Pokoknya aku Bang? ndek salah. Heeh. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malih panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku ya wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Terus Kakang. kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono ta ini kaploke Walah, kene. lha jare samian sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Nyontoni angel rap. Seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Plak. Tek. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Heeh. Oh iya iso aku iso. Ayo, ayo Ya. Duk di eno. Lho lah kok bekek kono. Lah isone ngene kok. Heeh. Lho piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Ki pamen Lah aku nesoni sik. kono. Aku lah mbok seneng nganggo mie kuwi. Lah nyapa? Meneng kok. Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek kek mie kok ning anding speaker lah ya ndak Isone nilai ngene muni. kok. Ora muni ki ngonanku. Jejel. Nah, ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono. Oh, iya. Ya, Ndang. Ayo, Le. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Ya. Mas. Aduh. Bener
wi wong sing ngisor plek kok, sing ngisor plek kok. Plek kok sing ngisor Sing kene. ngisor plek. Tapi bener. sing kene kebanteran. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik paling Nduk, paling Nduk. walik. Iya. Kulino ngede. Oh, ayo dibaleni Nduk, baleni Nduk. Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Ya. Kula mboten nyepurani panjenengan lho, Kang Mas. Kang Mas. Monggo bakdo menika setunggal-setunggal nggih. Iya. Nggih ae. Seneng kancane Ayo bener nyonyot. kok ceplek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya Suwe ana. ra kepethuk, Nggonmu Kang Mas. saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu Iya gingsul ketularan sitok. karo Mas Akbar. Gaya lah. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makane iki kena dige selawatan lho ngite. Piye? Ya Nabi salam. Hop. Bar. Iya. Bar. Nabi. Mbahmu wis. Ndang to. Aku roh lho, aku roh. Ora. Aku malah nggo cempolo. Aku Sik ra ta. puas. Apik ya. Iki wayang ora ning BPJS e lho korban untu. Nduk, Apik, tapi yo. aku penasaran kuwi jane brengose tenan apa ta? Lah, yo. Cek. Iki masa tenanan. Iki angus. Wih. Idune moncrot kabeh. Ah, ngene lho, Nduk. Wih, ambune. Timbangan. Aku urung ngomong. Timbangane kowe ndadak raup. Andinge ning kuwi lho. Aku bojoku wis loro. Arep nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbah. Yo ngalah ngomong sak. Nyampo, Nduk. Wilani banget to. Ambune bensin apa piye? Terus yo duwene cangkem yo iki lho arep mbok kon nggo cangkem ndi. Kuwi Wis brengose. tak kandakne ning ngarep aku wis loro, Nduk. Sitok banci, sitok bengkel. Ini brengos asli ora to? Asli. Aku minta tisu. Tisu. Anu, Mas, Cek lho dicek Tak sik. lapi. Dicek. Yo. Kok rekoso men to ya. Ayo, Ya golek golek pangan. mangan samploan bae kok iso Iya. kaya ngene to, Kang Mas. Panjenengan lo, Kang Mas. Iya. Luar biasa sekali pengorbanannya panjenengan, Kang Mas. Labine keringetan, labine keringetan dilapi. Kula trenyuh kalian panjenengan lo, Kang Mas. Panjenengan saestu tiyang sae, Kang Mas. Panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lo, Kang Mas. Apik kuwi. Lah iki lagi lucu. Sukses. Kemeloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. seneng raine remuk. Aku suka. Aku suka. Aku arep dadi toprak. Iki wis Ora ya lek isih panggan Panjasmara bangun ora. Kuwi ceritane piye? Ceritane piye? Panjasmara bangun. Aku dadi apa? Ora nganggo nggone jonggrang bae kowe kok kono. Oke. Aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala perjuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut dak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Anu peran Oh, iya. menghayati peran Mas. Ya. Bunda aku kaget iki lho ngantian. Iya. Kok Menghayati mek disosor peran. banyak. Babi yuk banyak. Wong ayu. Manut kalian pun Kakang ya Yai. Wadah apik kuwi kok Ojo banter-banter tukei lu. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok. Ayo. Nah, yo. Manut kalian pun Kakang Yai. Wah. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya. Opo Bandung kurang bagus? Kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Ayo. Manut kalian pun Kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Tapi garwa pamrih pari wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok nerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kowe.
Kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung, kowe wani kowe karo. Ya apik. Sanggit anyar iki, apik. Bar. Iki Kowe arep kok luwih galak timbang Bandung, Bar. Apa? kowe ora ngerti sapa sing tak kedani. Sapa? Kae. Ora ngerti kowe. Oh iya. Wani kowe. Sik hop, yen ngono apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, siap no. Fragmen. Bandung ki biasane ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampeyan sing dadi Kowe engko mesti ditolak. Truk. Wase ngono. Rina pantaran ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. inggih Bandung. Bar. Bandung. Kula tresno kalian panjenengan lo Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mendah romantise Mendah ya. romantis ya Lah, Kang. celek. Weh, iki wangono ngetukne mik. Oh, apa mike nganu kecokra untu. Keduwuren. Piye to ki? Kowe iki roman ya roman, aku rung mapan nih mbok tinggal. Lha iki dipiyekne karepmu. Mike keduren Disetel Mas. rodok ndek deloken mau mik teko Nyocok moto moto. kuwi. Iki ora mike sing salah. Apa? Cangkemmu kegeden. Halo. Mike kurang ngisor. Nah, Roro Jonggrang, Dalem Kang Mas. aku ana kabar anyar kanggo kowe. Napa Kakang Mas? Apa ora roh yen to negaraku saiki ana maling. Sinten Kang Mas? Malinge ora ana liya, malinge kepengin ngruda paripeksa aku, kepengin mutus Kang Sarto ngorak-arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak iso biarkan. Ketemu wonge gecek antemi nganti mati. Aku wae Mas yang maju Mas. Lah kuwi malinge. Wah! Terus piye? Piye? ne apa? Bandung Iki Roro lakone Jonggrang. apa? Bandung Roro Jonggrang no. Bandung Roro Jonggrang kok gepuki dalang. Ngendi malinge? Weh, walah iki barang wis gak kena jak kompromi. Tuh silit banget. Gosok. Anu was mas. Aduh. Ngeprak cek ngeprak sih. Iki enek koplinge, iki enek gase. Heeh. Napa? Anu kena paku, Mas. Ora dalange nek ngeprak nggo sikil wis umum. Lah terus Nggo lambe ngono. Oh, tapi lo lambene luwih maju teko sikil. Kita banter malan koyo kena eseng lho, teng. Wis saiki enak no dalang ning kono sik. Aku tak nyanyi karo nduk niken. oke. Kok ndongaren men to Kang Mas? Anu minangkani pamundhut. Oh, iki arep mateni aku ya. Ora. Iki nyapa mau dadi Bandung barang bocah kok. Dadi dalang ya, dadi dalang sik. Ya. Iki ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati. Mati sih, gemati. Sida kemati to. Sida. Wis jangan kuat to. Wis gobios trajari sambat panas mau. Panas. Wah. Terus sampean suwuk terus wis mari. Apa? Sampean suwuk. Jaluk dia apa? Disuwuk. Disuwuk apa disayang? Disayang, ayo. Josok aja. Gemati Mas Ibra. Yo, dijogetne lho ya wayange. Ya. Ayo nduk awake dhewe nonton menungso kang lagi roman nduk. Iya, Mak. Wengko tahun ngarep Pak Edi nanggape kowe wengko. Ora masalah nih bintang tamune kowe. Ora sudi. Masuk engko karo iki. Kapan ndang rabi? Ngapa? Yuk gemati yuk. Oke. Yuk. Wah,
enak jadi dalang. Kopine pepek. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pucaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku ingsun Kang Mas uga ngimbangi apa tenan to Nduk lambaranku katresnan suci terus sarta uga tulus sing janji endah rinangkit sakjroning ati blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki kemati mring paduka Kang Mas bakal blenjani aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal tak roti hati Kemloko lagi bergoyang bersama Imeo Astabrata suka oke eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun kadulu meraati gemati marang aku ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku katresnan suci sarta uga tulus janji endah rinangkit sakjroning ati Nimas aja blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki gemati mring paduka Nimas aja blenjani janji aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal tak rugi hati iki mring Kang Mas sawiji tepuk tangan untuk suasana malam hari ini sedulur Luar biasa Yondo. Iya Mak. Iki prayogine mbok bilih kersa malih mundak gayeng ngono Yondo. Iya Mak. Berarti tongkas Mas. ora kowe kok setongkas Sing tenang los iki engko wayangane teko santeke solar. apa enek dalang kok tompele sak rai lho Iki ke pas perang bar kepancal wayang. sana dulu yuk ngaju meneng sik Bah, suaramu apik lho Mas. apa ya alem aku kowe alem Suarane apik. terus sing elek
kelakuane. Wis suwe. Heeh niki saka wau wonten pamurutan Pak Edi sepatah dua patah kata. Mekaten Nggih, nggih mbok bilih kersa menyampaikan panjenengan. pesan-pesan nggih. Nggih. Suasana pada malam hari ini. Ngaten, monggo katur pripun Bapak Edi kasuwun kanthi sanget jumeneng jekar saking papan palenggahan. Miki Bapak. Monggo. Monggo Pak Edi Santoso menyampaikan sepatah dua patah kata suasana pada malam hari ini. Monggo Bapak. Pak Edi wonten mboten? Bapak Edi Santoso anggota dewan. Monggo. Satya Putya Pangagasing Durangara. Subina malikatur pripun Bapak Edi Santoso. Monggo kasuwun kanthi sanget jumeneng jekar saking papan palenggahan. Mangke Tumuju wonten ing sasana budaya. Tembang-tembang sinden yani dhisik. Ngaten. Nggih. Kang Mas Arya Kasuwono. Satya Putya Pangagasing Oh mboten kersa nggih. Sambil menunggu Pak Edi, Nggih. tembang-tembangan sinden lintune riyen nggih. Ngaten, nggih. Berarti wancine buah-buahan niki kakaturan Kok jumeneng. iso buah-buahan iki lho? Lho lah, buah-buahan to ya jelas. Nggih. Pomoke ngriki. Kenalan dulu. Nggih, kena wajan. Lah kok bagianku kok jenengan wis buruk rupa ngoten niku. Nah ya aku dong-dong malih kok. Nduk. Oh ngoten. Wilujeng dalu genduk ayu enggal. Wilujeng dalu. Yen to para kadang sampun sami pirsa para pinilenggah dereng kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten? Wah, kuwale. Rene. Kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten, Nduk? Panggah wale. Asmane sinten tlatah pundi? Nah, padha iki. Nah, ngoten lho. Lan jenengan ki bar diuwek-uwek kok langsung uteke malih piye to? Ayo asem ke. Oh. Ah. Enjih. Mbak Enggar, Dalem? punika sowan wonten Kemloko Legi. Enjih, Kemloko yang Legi. berkali-kalinya. Berkali-kali niki ketiga nggih, Mas. Napa lebih? Waduh, pinten Malahan. nggih? Lebih kados Lebih kados alhamdulillah. Mugi-mugi piantun mriki mboten kapok tetep remen ing Amin. seni Oh. budaya. Nah, Niki wau wonten pamundutan Mbak Enggar. Enjih, napa niku? Lewung. Oh, Wah. enjih. Mau dereng siap. ngatur nggih lewung nggih. Dereng. Oke. Lewung. di versi gedruk. Heeh. Gedruk. Gedruk. Awakmu nek joget karo Mbak Enggar sing ati-ati. Hati-hati Lah napa? lho. Lah